monggo jumeneng jalaran mau dereng jumeneng. Sepotono Mas, kalem ae. Pagi Mbak Dinda. Nggih, selamat pagi Mas Gige. Mau dereng jumeneng to? Dereng. Nggih mboten napa-napa nggih. Trep kalih kahananipun nggih. Nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Jenengan pripun? Sehat alhamdulillah. Sehat. Siam napa mboten? Siam alhamdulillah nggih. Dek ringkes wekdal nggih. Nggih. Niki wonten pepundutan saking kanca-kanca penikmat saking streaming wonten lagu ayang-ayang Kusuma Wijaya Denok utawi kalih sabar. Pun kula paring kamardikan. Ayang-ayang Kusuma Wijaya Denok kalih sabar. Wah, enten Cinta Merah Jambu. Oh, nggih niki monggo. Kula paring kamardikan ingkang pundi ya. Nggih, niki ayang-ayang mawon kula duete kali Mas Tito. Wah, ngoten. Nggih, nggih. Nggih, wah iki. Niki binatang tamu lho, Mas. Sapa? Mas Tito. Wow, binatang tamu. Oh, ngoten niki nggih. Iki ya, iki ya dalang iki. Wah, leres. Wis sarwa ewuh aku. Dalang ning ngarepe dalang iki sarwa ewuh. Sarwa ewuh. Dalang napa niki, Mas? Aku ra omong lho, Mas. Ayo, nggih. Kanca-kancamu sing ngomong. Nggih, Mas Tito. Iki kok wis to. Nggih. Niki kula sampun dikode. Niki nggih niki Mas Tito. Ringkese wekdal. Oke. Niki kula detail perlu dikode miwiti ngancik sahur menika enggal-enggal dipun arampungi. Nggih. Nggih. Ayang-ayang nggih. Mas Tito. Duka. Nggih, ayang-ayang. Mas, mike dicepeng, aja dicokot. Oke. Yo to, ayo to. Nggih. Tresnani yen to aku sliramu ra dilakoni tono ra bisa nampa bakal kadoko yen ora bisa mring kuwasa
biasa monggo katur meneng tampil